Salam. Set. Ya sudah. Kowe nyapa kok ora lagi tulungi nyapa? Halah padimu kok iso. Weh, rumangsaku nek sing bening-bening titik ngono kok iso. Piye? Dewe pentol. Heeh. Jenenge rumangsaku kok ngono kuwi ya suwe. Istimewa apa pentol ya tunggal ae padha ae pentol yo. Ya enggak begitu. Lah enggak begitu gimana? Ini pentol istimewa. Lah kok iso Dari mbaknya cantik. Kalau aku tidak ke situ, aku tidak diberi pentol. pentol. Terima kasih Mbak Cantik. Pentolnya. Semoga pentolmu selalu di hatiku. Belah kaya iklan Ya. Kalau pentolnya ini semoga di Kualo. Ya terima kasih Mbak Cantik. Kowe iso ora? Lho ya iso. Jenenge awake dhewe ngene iki ora kok njaluk pentole mbake. Ya terus Termasuk awake dhewe silaturahmi karo masyarakat Siwalan. heeh, jan luar biasa. Luar biasa wong pawon tumplek blek. Wong Siwalan penontonnya tumplek blek. Heeh, kono akeh kono. Pasukan Reok Ponorogo marak tumplek blek. Heeh. Matur suwun, Mbak. Niki engko kon tuku ora? Boten terima kasih. Wis diwehne kowe. Aku jungkir walik Heeh. iso memikat pentole mbake. Iya. Lah kowe jungkir walik nyapa? Aku ora pentol ae. Kowe apa? Piya-piya. Lho kaya ngono iki. Ya, Wong pawon orang goreng piya-piya. lho tuku nang kono mangok. Aja kaya ngono. Mas Ropi, Mas Ropi. Ropi yang berarti Ropi itu bahasa Arab. Apa? Yang berarti bahasa Siwalan ki rapia. Tuh. Ropi. Mantan lanang jenenge Ropi. Heeh. Mantan wedok jenenge Risma.
yang berarti. Risma kuwi ana artine ya. Artinya apa? R. R. Jan. R apa? R. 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 R apa Gus? Rumah tangga kan indah. Oke, kepada iya. dirinya. Ya. Gitu. I. Iya. Ingin mencintai Mas Robi selamanya. Amin ya rabbal alamin. Ri. S. Kan bagol S. S. Yang berarti Dan supaya keluarga harmonis kuwi jan saling mengerti, saling memahami. M. Pray. Ya coba yang Tapi M iki artine Apa? apa? Pray iki apa? M Bray. Tak tunyo. A. Allah akan meridhoinya. Amin. Kowe lek iso nartekne Mas Mbak Risma, aku ya iso gawe pantun kanggo Mas Robi. Apa? Mangan sapi, Mangan sapi suwe tak gundul kuwi kok. tuku sapi ning Siwalan. Heeh. Mas Rafi sungguh pria menawan. Awake dhewe Kowe iso kuwi. Aku ya iso. Pak Imam. Pak Imam. Sopo, Mang? Pak Imam. Bodone makmum. Pak Imam sopo to? Royani duwe gawe. Sing duwe gawe. Pak Imam Komari. Royani. Ya sinten? Royani. Hah? Royani. Lah ya maksudku kuwi, Mang. Kamari. Royani. Pak Imam Royani ya srene. Kowe muni Imam Robi yang keleken bentol. Pak Imam Royani. Yo nyapa? Imam kuwi padha karo ning ngarep ya pimpinan Memimpin mara tuwa. heeh. Semimpin moro delok pinggir jadi. Pak Imam ki Lah iya. moro tuwane. Lah iya. Anu kuwi mang mantan kuwi. Lah yo dadi memimpin mantune. Lah iya Pak Imam kuwi di depan. Di depan makmum. Heeh. Ro kuwi Antara. malah tak tunggu-tunggu engko. Yo. Ro kuwi jan rahmati Gusti Allah melimpah kanggo awake Pak Imam. Nyawacan nang kene. Heeh. Wis. PI Yo. jan. Nyapa? Pokoknya ini aku demen ya. Demene piye? Imam kuwi nang ngarep, Yo. nang ngarep jejeg ya to. Yo. PI. PI. PI kuwi mesti ngene lho. Oh, alah kepingin sedekah. Sedekah berarti imam kuwi di depan mesti nang ngarep dhewe ngene. seneng sedekah. Ya ngene lho ya. Lah yo Kowe ora ora maksud ngene iki. Anu. Alah remi kuwi lho ya. Dene iki kurang seneni. Ora Orang gue berapa lo masih ngaruh dia, ora kan mau. Aku guyon lho Mas. Aku guyon lo mas ini. Saiki Mas iki Jadi Allah. Kan kula ngenteni ya. Lah Yo, didongakne yo. Temanten Mas Robi dan Mas Mbak Risma, semoga setelah acara pernikahan dan ditanggapkan riok, semoga panjenengan langgeng sampai kakek ninen. Allahumma. Sesuk perang sasi ndang meteng, amin. Kowe dongane Mas Rafi. Aku dongane Pak Imam. Lah Pak Imam, jagungmu ngene. Nek durene tanggul aku alah parine yo. Lemu-lemu. Apa nek gelem ngene yo? Panen ditambahi yo. Jago wis lak ketol-ketol. Lah Bu boten lho Bu. Lah Bu iki kok. Lah Pak Imam. Mati. Alah, ane ya dening ora sida jagunge malah anu mengkurep ya. Tenan. Namane sak mene-mene lho jagunge. Aku karo Pak Imam perlu kenal. Ya, ayo. Kemak-kemak yo. Waduh. Oh. Alah, dadi sliro. Bongkoy.
Iqbal persembahannya matur suwun. Piye Mas Iqbal rasane? Oh, enak iki. Iki mangan dhewe karo Iqbal. Yo, bola. Yo, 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 biak-biak.